Di manusia. Piro nopo? Manusia ki Yusuf Ansor Kenten ka. Hah? Iya, ke Yusuf Ansor ka Kenter. Wah, ngece to iki. Niki ken napa, Mas? Wah, yo iki ya omong kaya biasane kae lho, ndak tak lakon kon apa. Kon nglekaran ning kono. Ah, penak. Hah? Penak? Iya no. Lah turu ngantuk to. Mun njaluk diklekari sak iki. Cengkule melacat ora. No wiso tresno sing akon minangkane kowe ning urung diminangkane. Iya. Nggih. Arep sing endi sik? Heh? Ninggal. Ora wiso tresno kowe. Mboten. Wingi barmu. Racun aku nek nganu piye? Lah padha wae lah nek ninggal ya malah ora karo. Ya pilih ninggal gek golek liyane ngono. Iya. Tunjung bang. Jurnas. Ayo, apa en wisata terus nawa ya? Piye to? Yo karepmu narot ninggal yo kono. Yo. Aku yo meng lagu to, Mas. Lah kowe iki aja digongke men. Nah. Matur nuwun. Nuwun kula nuwun wonten ing lalatan duku Kerto Sasri jewiran jewiring Klaten. Sadrenge kula uluk salam. Kula nuwun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pitupangan kalian kula. Petro kantong bolong. Wonten ing dalu niki sowan wonten ing mriki ingkang kaping kalih. Alhamdulillah mugi tansah mangke kaberkahan kasugengan
saha karaharjan dipun ingkang tansah mawantu-wantu mugi pikantuk saking ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matur sembahun. Wonten adicara dalu punika mengeti hari jadi Kota Klaten ingkang kaping 219 kalian miras-miras menyongsong satu Muharram. Nggih, matur sembah nuwun. Luar biasa dalu niki bagian dasare warga mriki. Kompak sedaya nggone ngawontenaken adicara nggih menika nguri-uri budaya Jawi. Mugi-mugi sedaya tansah lestari. Matur sembah nuwun. Hilir-hilir tanture musumile aiso koyono tasangota antenanya lagu wajib menawi sowan wonten ing ketos asri jubiran-jubiring Klaten mriki ingkang kedah dipun tembangaken nggih menika pun ilir-ilir nggih matur nuwun. Hooh bener aja titik pas aja dekek ngarep awan ku kemresek mikir suarane. Soale geni kan murup mulat-mulat kan ana suarane to. Potok-potok-potok. Kayune do kobong. Perketek-perketek-perketek. Matur nuwun. Dalu niki kemarin ngantri waranggana cacah jiro lupatmo nemtu ada cabenipun meniko ngantri cacahipun wolu neng gandeng dalu niki sing setunggal izin mergi wonten ayahan sanesipun mula saking meniko nggih namung kebasanipun beto PITU pitu. Matur nuwun. Menika wonten ingkang saking sisih wetan piyambak menika wonten asmanipun Nduk Mega Prastiwi menika saking Laladan Diri Ponjong rumahnya deket Bedoyo. Dari sawit Gombang. Sawit Kidul. Itu anu niku kok itu Mega Prastiwi. Saking Monjong lajeng yang sebelah kiri ini pun Mega Prastiwi menika Mbak Anggi Widya menika saking Laladan Serpeng Semanu anu Semanu Serpeng Semanu Gunung Kidul Indonesia Raya menika saking Gunung Kidul sedaya lajeng sak pengere Mbak Eko sak pengere sak kiwone Mbak Anggi menika wonten Mbak Niken Asia. Teman-teman mriki iya sik to. Utawi wonten mriki mriku Mbak Niken 2. Mawi bahasa Inggris. Nika Mbak Niken saking Laladan Bendung Semen Gunung Kidul. Lajeng kiwone menika Mbak
juga. Aki ngapa tu? Kenal ke sinden? Wah, ngono ya. Mereka asli ni pun Gunung Kidul. Mbak juga ki asli Gunung Kidul. Wah, asli Gunung Kidul ya. Neng pikantuk garwo ana ing Magelang. Woi. Atoh lho, atoh. Wah, cerak Borobudur, cerak. Cerak wi banget. Iya, sadhewe ya ning Borobudur kaya terus rasane ning daerah kono. Iya. Mula Mas Moko ki meng ngepit. Iya, sesuk ki meng ngepit. Iya. Ngepit kayak pitain jeplos ya. Kaya sirkus. Neng pitain lah komplit lah nek sirkus kan meng sing rodane siji. Ayo. Roda telu malane. Iya. Mbak Yoga ya seko. Seka mentel. Gunung Kidul ya. Terus sapa kuwi terus? Kiwane Mbak Anggi kuwi ana Mbak Tia. Wo Mbok Bedun, eh. Eh kiwane Mbak Tia kuwi Mbak Tia ya. Lah ya Mbak Tia kiwane yo gawe. Wo Bagong kuwi kocel korae. Kowe ki sak konoke kulane Mbak Yoga kuwi Bu Tia kuwi garwane Ki Warinso ya. Kandane kok ya. Sekeng Randusari. Amin. Amin. Gunung Kidul ya. Randusari watu sikareng amin Gunung Kidul ya. Terus kiwane menika wonten Ibu Wara. Wara Sutarni ya saking ngelebak katongan Gunung Kidul ngelipak katongan ngelipare Gunung Kidul ya. Heeh menika Ibu Penerangan lho kok lambone damar wo damar ki lak lilin aja menika aja to terus sing konoane Bu Tarni iki pinggir dhewe konoane kok konoane heeh konoane Bu Tarni alias sing pinggir dhewe kuwi Ibu Dokter Andra Liliawati ya saking ngelebak ugi oh ning pidalem wonten ing Primbinin Prambanan ya Semelan Sleman heeh ya ya gane kenalke ora awas ya kenalke men warga Juwiring Presa ya saka sing ngegong kae oh ya kae jenenge Glondong lha Glondong kae Mas Klimen wo saka Sendang Tirta ya Mas. Oh saka Sendang Tirta ya kae pisanan nyusul aku pas jeneng Sendang Tirta kareng ha iya to Mas Klimen ya. Klimen the killer ya. Bos mobilnya sapa sing ora remuk disekel kae. Ha iya. Nek ora mogok ya pol-pole rompol racinge. Ha iya. Terus mengalor nang nggon Kenong ya. Kuwi ana Mas Damar ya, kuwi nggon Kenong kuwi. Desa Tengah kuwi nggon Kenong kuwi jenenge Mas Damar. Asmane Mas Damar kuwi sing lucu kuwi ya. Kuwi ana kembarane. Mas Damar kuwi ana kembarane. Endi to Bruk nggih? Endi Bruk nggih? Wis pokoke kaya Bruk kuwi wong. Ha iya to, iya. Terus mengulon ana Lek Karsi ya, kuwi bapakne Kimpul ya. Kuwi lagi ndelok HP, ndelok film kuwi. Nyimak streaming kaya oh iya iya Lek Karsi ya terus mengidul rada ngidul ngetan kuwi ana Ki Sulis Priyanto SSN oh iya
dalam kurung wagimen ya. Kisulis Prianto dalam kurung bronjong. Ganti kleru ya. Terus beralih ke Gontemung. Ya, Gontemung sing etan dhewe kae ana Ki Moko dalam kurung Mr. Bean ya. Lucu piyane ya. Kayak Mr. Bean wis lemu ya. Terus ngarepe Mr. Bean kulone Mr. Bean kena bayi tabung. Oh ya. Walang kadung ya. Walang kadung semono kuwi meng walang kecek kowe. Kowe ya. Kabare lho Rek, apa? Kabare. Apa bojone ku arep dituker tambah. Oh. Dijol ke sing luwe tuwa. Ayo terus sing kulane Mas sapa Walang Kadung utawa Mas Alfan kuwi, kuwi Mas Juang Perkasa. Ya. Perkasa, Mas Juang Perkasa dalam kurung Suneo. Suneo kuwi ya iya. Uga iso disebut TOGOG Togok Togok. Terus ngarepe Mas Juang kowe sing marep rene kowe jenenge Mas Ajik. Mas Wor-wor, Mas Baut. Wow. Angger muni ngono wis persis Mbah Baut. Ha iya. Terus sing ngarepe kuwi apa? Mburine Mas Aji kuwi. Kuwi wah kuwi kuwi jane penjaipong. Oh. Kuwi jane penjaipong. Ya, ning bengi iki linggon ning saron nomor 4. Oh iya. Agek ning sak nem lek ning saron. Ndane res-res poh kuwi. Ha iya. Nemplak kon nemplak kene. Lah ya tadi kimpul jreng ya utawa mbilung jreng ya. Terus burine ki burine kimpul kuwi Kiwarinso. Ya wis padha pirsa Kiwarisa. Heeh. Gosek penyiar radio nang gosek. Ya. Terus burine Kiwarisa kuwi Once. Ya. Wah. Iya. Iya. Siti Pati Karos. Iya tuh. Ya Mbak Ros. Oh, kok Mbak Ros? Kuwi mengko nek dijeluk Mas Ros ngono ora gelem. Oh, iya. Sosmi Aros. Ah, iya Sosmi Aros. Hai. Nah, terus mengulon kuwi mentok. Gondolawuh. Iya. Mentok gondo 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 Nendro ya. Ya terus sing nabuh bunang penerus kae kae fetise bunang. Oh angger roh bunang ki wis kemut-kemut wonge. Iya mula bunang sepirang-pirang dibolongi dinggo ngapa dinggo alat bantu. Kepiye? Karo patung kae lho. Mister Bob. Popo babi. Bobo. Mas Semplok utawa Mas Sigit. Oh iya. Jeneng asline gah ora tak sebutke ndak, Dro. Ha iya to. Iya, terus maju ning ngarep gambang, ngarep bonang kuwi sing ngasta gambang kuwi dalang. Oh iya, menika Pak De Sumar ya utawa Ki Sumardi Purwawasita. Oh iya. Terus bali ngetan meneh ning nggon rebab. Iya. Neng gun Wiraswara se urutane ya iki ana Mas Tukul Rahwana. Iya. Iya.
Iya. Iya. Mas Parti. Iya. Iya, terus sing sijine Mas Parti kuwi Mas Parjo. Waja. Meng Kakang Adi kuwi. Iya. Adil. Terus ngarepe Mas Parjo sing nyekel. Apa kuwi? Engak-engak. Iya. Rebab kuwi jenenge Mas Indra Bekti. Kok Indra Bekti ya? Kuwi Mas Indra Dian Indra Nugraha. Oh iya. Kuwi aja nganti apa? Kuwi aja nganti dhewe dodol apa duwe konter. Iya. Mergo sing dijipuk mesin wong gawe konter ki jenenge ngarep dhisik. Iya. Misale kowe kowe gawe konter ning. Heeh. Gareng cel. Iya. Petruk gawe konter ya petruk cel. Iya. Nek nek Mas Indra kuwi mesti ya Dian. Dian seluler. Iya. Nah, iya tok mlane. Iya. Terus ngetan meneh nggon gender ya tendangan wah jebolan MNC TV Ronaldo Bati tikutik pala botak. Iya Mas Setyo Hayu Konto Laksono. Iya. Mas Setyo Hayu Laksono iki saka Borobudur. Oh iya. Nek sing manjak iya kuwi jenenge Mas Galuh. Oh iya. Oh, nek sing wingi sing manjak Mas Galih. Oh iya, Galih Hetek. Iya. Karo kakangnya Mas Galih kata jaben Mas Nanang Hendrianto. Oh iya. Ning iki sak gendakane iki Mas Galih Hetek karo Mas Nanang Hendrianto ijen. Ya. Wekasan digendani Mas Tawon Galuh. Tawon Galuh gundule Mas Galuh. Iya. Ngawur ora bakal ora. Iya. Terus sing ngendang. Iya. Kowe kok anggere aku mung nganu Mas Roni kok kowe njur jadi pati. Kowe ndek kenangan apa nang kono ora? Dini. Gua kowe wis kena. Iya. Rere. Kaya ta aya. Sing ngendang kowe panjenengane Kironi Awe. Iya. Awi au ora awi ki singkatan apa adi wagimen ya ora kok Kironi Ahmad Wahyudi korone adi wagimen ora anak sing nyelentem kuwi Mas Pinto Dewa iya Nalendra Ngamarta Rat Prabu Pinto Dewa ya Ghost Rider ya wi kembarane Mas Parjo iya nom-nomane persis glelenge ya padha iya iya mulane iya nembang reng nembang. Duh, wis setengah telu wae. Oh ya wis kayak tunjung wae. Iya. Ora ya sing klasik-klasik sik. Ya iki mau rungokke warang gonten, warang ngono. Oh iya, ya. Kita ngapa nimbali Dik Mega. Oh ya. Di sepati kanca-kanca. Thank you.
musik. Iya. Nggih. Niki ken napa, Mas? Wah, yo iki ya omong kaya biasane kae lho, ndak tak takon kon apa. Kon ngelikaran ning kono. Ah, penak. Heh? Penak? Iya, no. Lah turu ngantuk to. Mun njaluk diklekari sak. Dengkule melocot. Eh, ora. Ken nembang napa? Eh? Ken nembang napa? Yo atur kula nuwun sik nang ngarsane para warga masyarakat. Nggih, warai. Ku warai to. Yo warai. Apa sugeng enjang, Pak Bu, ngono. Nggih, sugeng enjang, Pak Bu. Nah, kula nami kula Dewi Mega Prastiwi. Nami kula Dewi Mega Prastiwi. Kula saking tlatah ngunut jeruk legi. Kok iso? Eh? Omahku di kono. Udu to? Udu. Ya wis digawe kono wae ngopo to sewengi kok pisan to. Sapa sing ngendika mau? Bener. Heeh. Ha ya, saka ngendi? Ponyong. Oh, dari Ponyong. Iya, i. Heeh, ya i. Saka Sawit Gembang Ponjong. Kula wonten mriki. Kula wonten mriki. Mboten wonten mrika. Mboten wonten mrika. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Nggih, manusia. Tirak napa? Manusia Ki Yusuf. Ansor kentir ka? Hah? Iya, ke Yusuf Ansor ka kentir. Wah, ngece itu lagi. aku ingin wis diece penyaran ya. Napi ya? Diece piye? Kaya Resi Bisma. Kaya Resi Bisma malah ane jengges kowe gundulmu tak pecah ya. Oh, kae emosi tenan lho. Emosi aku ngasih ora, aku ki mongko ora emosi karo kowe. Aku ki kalau mangsa noleh nengan iki nggo ngedemke emosiku. Malah dianggap nesu. Kuwi malah ngece lambene ada. Oh, lambe. Ki nembang napa, Mas? Arep nembang apa kowe? Lah wau wonten pamundutan wau saking Pak Haji Lukito. Iya, apa kae, Mas? Ular kambang ning masuk ngadeg iki piye? Ya engko bar iki. Ya apa sak karepmu? Kadung tresno apa sing pelok apa sing silindro ngono. Nggih niki seragenan ta Pak niku? Heeh. Oh. Eh, Yona. Sik pamundutan wingi niku napa Mas? Sik dereng dipinangkani. Ana anu ninggal katresnan sing ngakon minangkani kowe. Nggih. Terus ana wisa tresna sing akon minangkane kowe ning urung diminangkane. Iya. Nggih. Arep sing endi sik? Heh? Ninggal. Ora wisa tresna wae. Mboten. Wingi barmu. Racun aku nek nganu piye? Lah padha wae lah nek ninggal ya malah ora karo. Ya pilih ninggal gek golek liyane ngono. Iya. Tunjung bang. Jur nesu. Ayo, apa en wis tresno wae ya? Piye to? Ya karepmu narot ninggal ya kono ya. Aku lah ya ming lagu to, Mas. Lah wae kuwi. Ya. Apa? Ninggal, Mas. Heh? Ninggal. Wis kono. Ya ora ngono lagune iki ninggal katresnan ngoten lho, kok senengane. Ayo, Pak, bandem lho kowe. Oh. Ayo. Yo. Hey, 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 hey. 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 Oh,
ke Yusuf. Hah? Orang nesu lho. Apa? Orang nesu. Lah ngapa nesu? Iki mau ke lagune iki ninggal katresnan. Ngono lagune tok. Nek tuh tak tuduhi WA-mu. Ngapa? Chattinganmu. Padha karo lagune. Apa? Heeh. Ngapa reng? Kowe ngapa reng? Wis ora. Wong kandhane kok wis gak lungguh. Jeng-jeng. Kowe maneman dingklike tak gobali kok. Ya. Ndak keju dingklike. Ha iya. Walek slendro. Ni no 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 no. Oh. Ngapa ngliwati sak wilah. Ha iya. Ayo Sewandara Wedi, wet kedhi. Wedi lak mbayat. Oh iya. Sewandara kedhi wihat nono. Iya. Tunjung pang tate. Nipun
an kinalong tri prakara guna kaya purun engkang tenan tapi nuhani nuhani prahutama jagat pangestu ora wayah putu ora jagat